Kami saking pertapan Kendali Sojo Kendali menulis anak ngabung Sojo pinungkung kanggo usadaning menara kandang dan gerah kudu enggal sarang Nage sinten to menika Resi Mayangkara Resi Mayangkara senajan wujuding tetentengan bisa tata jalma kaya dene lumeneng manungsa Erang wono aja irang-irang gumuyu aku tak bakal delo marang Prabu Opo kencang prajurit Bapak barang dijoake Opo tak bakal astoni Iki ngono pusaka agul-agul alengka diraja. Hei. Kowe Mayangkara ya kowe Anoman. Yen kuat ngampani pusakaku. Ing rewes mono, ayo. Aji Mandri yang diwatek bobote karosane akan ngumpul karosane gajah utawa limah ayo Edian Rapopo Iki agul-agul ngalengka ayo wah Raden Anoman Resi Mayangkara Sedya Ceritane wayang Ceritane wayang Ramayana ing Bawana nyalakane raja Prabu Buta Rawana raja Rabe jejer nyolok Dewi Sita Manoman sisa putih soang noman sisa dijak mulih Yotangan ing raksesan
Kita